Kanjeng Nabi niku nyate dawuh, wong lek kepengin apik, api ku ana lawane. Kanjeng Nabi dawuh ngene, "Ala adullu ka ala abwabil khair." Eling-eling tak duduhne nang siliramu ya. Lawange keapian, piro-piro lawange keapian. Dadi Kanjeng Nabi niki nuduhne tiga hal. Lek awake dhewe iso nglakoni telung hal niki, awake dhewe iso diarani wong sing apik. Lek telung perkara iku ora gelem nglakoni, awake dhewe angel diarani wong sing apik. Sing nomor 1 as-saumu junnatun. Was-shadaqatu tudfi'ul khathiah. Was-shalatur rajuli fi jawfil lail. Sing nomor 1 wong lek kepengin apik kudu gelem poso. Sing nomor 2 wong kok kepengin apik wong kudu gelem sedekah. Sing nomor 3 wong kepengin apik kudu gelem salat wengi. Tak baleni neh, wong lek pengin apik nomor 1 kudu gelem poso. Lek poso kabotan, sing nomor 2 wong kepengin apik kudu gelem sedekah. Sedekah kok ora duwe kabotan di yo nomor 3. Nomor 3 wong kudu bengi tangi salat wengi. Salat wengi wis ora gelem, yo wis ora sah diarep-arep iso dadi wong apik.